Niki kula kaya Dara. Dadi keplok ilaku mabur ta ya. Dara semono ndroke sepira. Mbok aja ngono kuwi. Ngeplok iki tegese iki seneng, pakurmatan. Lho la nggih, ning kok ibaratnya aku lak kaya manuk lek dikeploki tambah dhuwur. Bener ya ora apa-apa. Kowe nganggep ngono ya ora apa-apa, sing baku ibu-ibu iki karepe menghormati lan seneng. Matur sembah nuwun rawuhipun. Wah jan, iki umpamane ning nggon lampu no anu ya kaya setopan ya Mas. Kok iso? Lah ijo, kuning, abang. Ya nek nang nggon lampu nak nang toples kaya mbang gula iki kok lumayan. ora apa-apa, sing penting awake dhewe seneng. Ah, seneng, bunga ra kaya bengi iki sing rawuh ya cuantik-cantik, sing kakung ya ganteng-ganteng. Ayo wis pokoke. Sing elek kursi siji. Apa? Bojoku. Elek ya aku konsisten nek wong iki. Nek awet ya malahnya. Malah bertahan. Ya aku gur gumen lho Mas, jenenganku iki jane iki ning tindak ning ndi wae. Kok ora tau ketok iki gumun ki aku ngantian. Aku. Lah jenengan ki kok kaya barang sing ora ketok kuwi lho. Nah aku ora ketok iki sing nakoke sapa? Loh wong kowe iki aku ki lunga sesasi ki ora takon ora piye ning angger sendok siji wae lek ilang lemu goleki bingung. Aku ki karo sendok malah aji sendok. Mbok ya aja kaya ngono aku ki takok tenanan jenengan ki ning endi wae. Ngene lho, aku ki ngrumasani tanggung jawab dadi wong lanang. Aku ki gawe amu kabeh ya wis tak sangkul, arep aku ki wong lanang ora jeneng cupar. Ning gaweamu wis tak sangkul kabeh sing jeneng Iris Lombok aku, ngerajang Brambang aku, Marut Kambil aku. Kowe mung trimo tak kon mercel kayu. Lho. Iki kok malah aku wale, kok rumahku kok. Aku iki mbok padhake apa sampean kuwi tindak ning ndi wae nganti ora tau ngaku, ora tau ngerti gawean kewajiban mbok lirwake. Terus aku iki nganti bingung nek ki iki bayang ki takok. Takon piye? Iki anu Pak Waluya iki ketok-ketok ning ndi? Wong nika nggih sok ketok sok mboten wong bangsane lelembut aku ya ngono. Karo bojo kok kaya ngono kowe iki ora ngerti nek tak sayang. Aku ki sayang karo kowe mergo aku lunga ado ki lunga ora mulih-mulih ki mergo sayang karo kowe. Sayange nggo ndi wong jenenge tindak ora kondur kok terus sayang. Apa jenengan ngerti perasaanku piye? Ngene lho, Nduk. Kowe cok nonton TV ta? Aneng wong boncengan bojone tiba sing wedok ki coklek lho sikile. Lah mulane aku lunga nang ndi trimo boncengke wong liya ketimbang boncengke kowe. Gusti, iki jenenge iki wong lanang opo? Sayang, engko nek coklek sikile piye? Kok ngono kok sayang? Tegese sayang karo wong wedok iki wong wedok ngendi-endi kuwi ta? Wah, heeh. Ora. Tegese iki sayang kowe ngono lho, Nduk. Wong duit sepiro-piro aku ki tanggapan yang diumpamane aku payur karo teng ayu to tak neke kowe kabeh, Bro. Lala pret. Telung yuta ya kowe, Bro. Pundi? Wong aku ki nek wingi lebone sampean ra kundur-kundur ngantek tak apusi kok mindring kok. Aku ki lah aku ki ndek bojo ki ya kaya ngono sing tak senengi sing penting ya arep ora pati ayu ki sing penting pinter ngapusi kowe. Ngusane ora ngono kuwi to. Aku ki oh dadi panjenengan kuwi ora trimo ndek bojo aku. Aku kurang ayu. Ora aku iki wah kowe iki tenan. Tak sejagat ki ayu dhewe. Menan nek dhewe lho. Nek nek. Lho tegese wis ora ana liya katresnanku ki tenan tak tumpleke nang kowe nduk tenan. Wong aku bar dijak kowe iki tenan kok. Karo Pak Naib kok wis dijanji to. Waluya nggih Pak, kowe wis duwe bojo. Kowe arepane wong ayu ora kena pencut nggih Pak. Aku bari jawab kuning prapatane wong lemu ayu putih kae. Ngomah ana aku ngono. Bareng tekan ngomah niliki kowe apik kae mau aku ngono. Ya ora apa-apa. Nek ming ngguyon, guyon. Guyon piye? Aku ki bisnis. Rumangsane aku ki karo jenengan ki apa ya ora mangkel. Lah ngopo? Lah umpamane
aku ki ndek ben ki wis sadar ndek ben tak ijolke, aku moh anu jenengan kok. Aja ngono nganti kaya sandal bojo kok dijolke. Kowe iku kudu ngurmati karo wong lanang. Arep kok piye wae coreke wong lanang. Aku mbiyen ki ya putih kaya tejo. Lah kok saiki kok kaya ngene? Kok iso luntur? Zaman cilik kuwi ra aku lahir ki urung ana dokter. Terus anane dukun. Terus. Nah diweling karo dukun nek anake kepengin waras ora tau lara ra ketang 5 menit pepenen. Oh, dadi. Nah, bar lahir kuwi dipepe, mbokku nang alas lali ora dintas aku. Ora yo ireng yo semen ora apa-apa to. Wis iki jenengan wis jujur wae, jenengan ki ning ndi? Bisnis. Bisnis apa? Yang menghasilkan prospeknya bagus. Pokoknya aja kuwatir sesuk ki bakal sugih-sugih wong sak alam donya, sing sugih aku karo kopi. Wis. Aku kok ora percaya lho. Ngopi. Tenan kowe tak tukokke apa wis sesuk tenan omahe awake dhewe sing batakku ki dimbrokke. Diganti kerdus. Ya kok malah jenenge ku ya malah mlorot. Ora. Ya saurane ki ya ditingkat po piye kok. Ya ngene wae pokoke aku ki usahaku kuwi iso kembang ning ora tau awoh. Kembang ning ora tau awoh. Apa kembang apa ya mandul? Kembang api. Oh, mercon. Ora ana kok woh api, mesti kembang api, mercon. Terus kembang api sing cis der mele. Jenengan iki kok ya kok wong gedhe tuwa kaya ngene kok dodolan kembang api, bisnis kembang api. Kok kalah karo cah cilik kuwi lho. Kok iso? Lah wong cah cilik kuwi kok malah ora oleh dolanan kembang api kok sampean malah dodolan kembang api. Ora nggo dolanan, gur disumet. Ya tegese di tenggo dolanan ya disumet kuwi. Oh, ora apa-apa. Sing penting ki hasile karo prospeke. Pokoke bagus awake dhewe sesuk tenan. Sing jenenge kembang api ki larise gedhe tilik wonom kabeh gelem. Pokoke sing tuku cah cilik sing ngrungokke ya wong gedhe-gedhe. Lho kurang piye? Mbok ku ya sampean ki mbok sadar wae cok kaya ngono. Lah aku ki ora semaput lho kok sangsak semaput. Lho tegese ki aja kaya ngono kuwi. Kowe ngrumangsanono nek wis gedhe tuwa. Lah nek bayi semene ki nek entek-entek idot, wis sing wis aku ki wis sadar, aku ki ngerti nek wis tuwa mulane aku bisnis iso nyungkupi uripmu lho wong ayu ngono lho. Aja sing-sing kowe ki. Lah sampean bisnis aku mbokon menceli kayu. Kok ya umum. Ora ya ming guyon sesuk ki ora sah. Sapa kuwi? Pur persegi tiga. Keluarga kok le meriah. Lah piye? Kok le ketoke le rembukan leting bekeneng lagek ditagih utang napa? Ngawer, anu ngawur. Le pripun ta? Utang dianggap aku nduwe utang napa? Lho, duwe mboten. Oh, lah nek bon oke. Padha mawon. Ora rak ya do slamet to Mas Pur. Ha nggih pengestune. Piye Mas? Jenengan ki saya to. Jenengan ki kok kula dangu mboten pinanggen jenengan. Kok saniki pun mboten persegi panjang. Lah nggih. Kok pun bunder. Ana ing boto ora kono. Kula ki dangu mboten ketemu. Lah ya nek kanca lawas. Kanca TK. Ora njuk nglanuk kuwi arep kanca TK sarana. Wadok karo lanang nek bukan mugrim ora kena suwe salaman ngono kuwi. Oh alah. Lah terus entuke napa? Ya mung ngomong-ngomongane rada adoh. Rak ya do kepiye to uripmu? Piye? Alhamdulillah kok do kepiye uripmu kepiye to iki? Mbak pripun pertanyaane pripun? Tegese iki apik apa kepiye ngono lho. Ha niki nek urip kula niku sak niki setengah apik setengah mboten. Lire gojah gajet mobat mabit. Oh. Dadi ora patek genah. Mboten patek genah. Melu usahaku nek uripmu ben iso genah. Jenengan ki ndek usaha? Lho, bisnis. Bis. Lho kok ming bistok niku lho. Bisnis. Lho bisnis napa sampean iki kentoke potongane ra tak cetok kok. Ngomongke bisnis lho. Iki le motong urung rampung. Mula ra tak cetok nggih. Ngene lho. Pripun? Prospek yang bagus tidak ada habisnya. Waktunya ini mau lebaran. Wow. Nah, aku dodol lebaran dan tahun baru. Nah, jes tahun baru. Nah, iki aku bisnisku ki mercon. Waduh. Mercon banting, mercon gelut, mercon sumet, terus kembang api.
sing cih buar cih siji iki badine 4 yuta. Jenengan bisnis napa? Ngawur ngoyo ngono iki iki tenan apa ora kok? Aku ki kapan nek ngomong tau temen. Aku tau tenan. Sik jenengan ki bisnis mercon, kembang api ngoten. Wah, niku larangan lho niku. Lah ya sing larang-larang kuwi sing tak dol. Maksude niku ki peraturane ra entuk mercon berarti. Dilarang, dilarang. Dilarang niku. Boleh. Sing larang sapa? Yo aturan, aturan hukum ndak boleh. Totone nggone bocah-bocah kuwi lho sing ora ndek aturan riki to. Jenengan iki kok ndek bojo saking ngeyel to. Lah aku ki lentuk iki ya mergo ngeyel nek ora weh entuk. Wong kula men getono. Lah nggih. Niku kleru sampean iki. Kleru piye to? Wong aku ki nek tuku ya sumet ya dhuwur ngono kok kleru to. Maksudne niku niku nek kembang api niku ki ora berbahaya to. Nah, kuwi berbahaya. Bahaya ki nek dimut. Lah kuwi go disumet lho. Priye ya lek. Lek arep omong-omongan ro ngene iki modele. Mbok jenengan ki lho, wayahe dirungokke iki lho. Sik to. Iki bener iki. Iki kembang api. Mengke nek sing nganggo niku misale cah cilik urung ngerti, disumet go jeblukan. Wah, jenengan pripun niku mengke? Terserah. Lho, sing penting aku ki entuk dit payu. Nek tiba apese. Sing kejeblukan mawake jenengan dhewe piye? Oh, enggak mungkin. Kok iso enggak mungkin? Enggak mungkin. Ngati. Ngati. Ampun dipedhot. Lah engko teng srembang. Maksude kata-katane niku lho angel kok sampean kerep. Angel ya rasa digarap. Diomongi ngati. Iki lho pancen kepiye ya? Kok ya keluargane iki betah ngono lho. Wah, lah kontrakane gur murah. Ngati, ati. Ngono, tegese. Lah kuwi lho ya, kok wis ngono lho, Mas. Kowe iki arep dhuwit akeh ora? Ya gelem dhuwit akeh ning ya ora nganggo kaya ngono ki. Pripun? Ning badine akeh niku. Nah, aku kena ngomong pripun? Aku ki kurang modal. Apa? Kurang modal. Kurang modal? Waduh, ha ning mengke pripun? Wis pokoke gampang etungane. Badine dindung. Weh, akeh. Kadang-kadang ya, Cok. Akeh kadang-kadang sithik. Kepiye to iki iki? Wis pokoke okeh wis ngono wae. Nggih. Tenang, eneng apa-apa sing tanggung jawab aku. Bisnis bareng-bareng lho iki. Bareng. Untunge menggiurkan. Iya, rasa nganggu ngene lah wis biasa. Iki engko do tak kandake Mbak Hanum karo Pak Bayan lho nek do kaya ngene iki lho. Dikandani ora mangan kene iki. Pokoke aku kok tak kandake. Pokoke. Hei, hei, hei. Ayo, sing penting ora apa-apa. Ayo wis.